yen ora kliru ing pandulu iki wis laladan Tanjungano. Nggih, menika leres. Sing ati-ati. Iki ana pawon coba tak kurbane ya, Dimas. Nuwun inggih, Kang. Di sana. Piye? Ora teges aku tambuh lan kowe. Nang pancen lagi sepisan iki aku weruh lan sliramu sapa kang dadi arane mburi saka endi? Ngerti yo. Tasidana jenengku. Senopati Tanjung Anom. Candrana jenengku. Uga senopati ana ing Tanjung Anom. Bali kowe sapa? Ditepungake kuwi Darba mburi saka Argapura. Mengkuwi gati apa kowe teko ning papan kene? Dimas, Nggih, Kang Mas. kebeneran. Yen to ing wektu dina iki sira lamuran aku ketemu senopati ing Tanjung Anom. Candrana toh Sidana. Abi, Ya ndadekno kawruhmu adoh saka Argapura tumuju ana ing Tanjung Anom. Aku kepengin mlebu ana ing Tanjung Anom. Babah perang mungsuh mang Tanjung Anom. Babah perang. Merga pawarta kang tak krungu Tanjung Anom wis nggelar jajahan. Argapura ora bakal dadi negara jajahane Tanjung Anom. Malah kepara bakal ngebah perang ana ing Tanjung Anom. mangerti Senopati Argapura. Yen perlu Argapura manungkul karo Tanjung Anom. Mula saka kuwi kowe manungkul karo aku. Gedhe cilik aku ora entuk mlebu ana ing Tanjung Anom. Bisa kowe mlebu waton Candrana Tasidana. Lakon mati dening prajurit.
Gabah. Nanti jasmu aku memburimu, Cok. Apa? Sesuk. Apa? Sing ngumpul aja iki. Sapa? Iki kaya gabah kombi ya. Jelek ngono ya. Anteng karo aku kowe, ha? Ora, Mas. Wani, Ora wani. wani, Pak. Ora. Ora wani. Ora wani. Sudah, ha? Parat kowe ya, ha? Parat. Wani lu nglepe. Lawane jual, Bang. Ora wani aku. Ayo, Ora. Sumpah wani. tenan, Pak. Ora. Jacek. Ora wani kok. Ora wani ya? Lah ya ora wani nglepe. Wah. Aku pengen joget parboy. Kowe juga. Joget parboy ngene tok kok. Ngopo Mas? Pengen. Wes wani, Pak. Ora. Minggir. Aku minggir mau. Oh. Jawani ta ora? Jawani ta ora? Prajurit aja senjata Pak. Menggerik. Aku nak mengkere pentilku dicuwot neh. Ora dhewe ning kono. Oh iya. Lah, sing dhuwur. Sing dhuwur. Gagah. Mlaku. Wah!
Aku punya waktu doro. Piye? Bola balik kowe sing dipancari bal ya. Masa kowe tenang, tak walesno. Rene le. Weh. Rasa dhewe. Apa? Apa mundur? Apa mundur? Paneni. Prajurit iki sepetel. Ayo ah. Maju. Ani. Ora aku. Ani. Aku sing rawani. Tenang karo kowe. Karo aku. Salah. Salah krepeng. Get. Iki. Nepet. Aku. Kejuburan. Wah, kejuburan kan lo. Karo aku. Aja. Ngene kok Oh, aja ini apa? Apa ini kabeh? Aku cilik. Siapa iki? Aku kowe. Iki. Iya. Iki pakmu. Iya. Lagi opa. Piye, Beb? Piye? Aku. Ora, enggak anakku. Get. Ora aku ngaku Pak. Anakmu ora. Ora. Ora Tenang sih. Piye? Tenang kan aku. Tenang. Ibu takkan bilang banyak. Eh? Apa? Ibu takkan bilang banyak. Wong jahat bojomu kono berenang we. Apa jahat? Iki Pak karena padha ae pencil terus. Iya ya versi anakku. Nang iso. Iki anakmu. Oh. Pateni le. Pateni Pak Ale. Eh wadeni to. Sopo Pak? Hei. Pateni gudul. Cetak tete. Aja tempat ini. Ye, Tinggal dengan kui. ningan-ninganmu. Iya. Dasmu. Wes dinyek tuyul pe. Paneni. Tenang. Maju le. Saya tak peduli apamu. Wis. Awas. Bocah cilik. Aja lho. Anak mana nih karo wong tua kudu ya perlu dibuang. Aja. Jur, ana ini aja. Aja bisa lho betak lho. Besok. Aja.
Alah, piye? Biasanya aku ora ngelu iki nek ngelu kok. Bulimu dalam apa? Iki lho. Tapi iki ngedok ora karo anu piye? Oke, makasih. Kasih. Kantong duduk. Sini. Go. Apa kowe? Kilo. Ora aku. Kilo le. Wis nyoplono paham dhewe. Dugi. Hei, ha, hei, ha. Asel lole. Duduk tambah pedot. Duduk asel lole. Duduk tambah pedot. Jas. Alah. Leh Nyopot kata aja kuwi iki bayane. Gopil. Sai. Kowe mau tak duduk pedhe to? Yo. Aku iki tukang tambal ban. Hei. Ora yo. Jalan. Aku golek duit. Kanggo sing halal. Abang sing cukup kanggo mangan lan pangan. Alas suwe. Jaket. Anyar to. Piye ya? Piye? Apa? Kowe kok nyanyi ning kene iki piye, Mas? Ora perlu wong aku ngamen karo pakku cilik kono kok. Sopo pakmu? Heh. Pakmu cilik sopo? Ora siji. Mas Sidi. Hei. Nyanyi ra ono sing ngabui. Karepe ora tau kumpul kok. Ayo, majune sapa? Nyawani to ora? Ya. Kancane tiba malah nyanyi. Kancane mledos. Jedas. Salahe kalah kowe. Ayo, Dadi aja mung kowe to Sidono. Hei. Candrono kon metu nawani.
Balik dulu. Balik. Ji, aji, kowe ji. Elengan aku belum.
nyorot pacaran iki aku. Siap, Rat. Siap, Bang. Siap iki piye? Siap iki piye? Letak depan, Rat. Hei, letak depan ini. Bang ini udah subuh terus nyorot ya. Ini tanganmu. Mau, guri. Gerak, gerak. Letakkan kedua tangan, Rat. Piye? Itu. Hei, Ini. ini. Ya. Ndak ora ora. Aduh. Ya. Aduh. Hei, komandan. Komandan ini siapa? Komandan iki lho. Ngomong to, lha kowe melu ngeplak aku ya melu kok. Lah penting aku melu. Apa, Bang? Serang kanan. Kanan, Cuk. Piye? Kono. Serang apa to? Bila serang kanan. Ngomong. Serang kiri. Salah, Cuk. Lah piye? Bila pajak Oh iya, aduh. Tendang kanan. Serang kanan. Serang kiri. Gus. Kuwe tak ibarate bocah dhewe sore. Perang biasa besar kulite. Keklek balunge. Wis wani loncat sok palaga. Opo prajurit? Sing mbok karepe piye? Ayo, yen kowe pancen prajurit pilih bobot pretanding. Ning kene mung ketemu ijan padha ijan. Sandone paman kene. Sopo sing pakane panjer paman kene? Setan Woi, woi, woi. Woi, woi, woi. Bujune opo wae. Setan bantuan iblis. Roman. Ing pedakan sing Wijaya. Ayo, teno Sugih kendel bondowane kowe, Gus. Sumbarmu pindha rawat ikang ngakak ing agane harga. Ayo sumpah ki munggah aku yen kowe bisa nampani jaya kawijayanku. Kon manungkul karo kowe. Ayo bukeno
Hei, awal, ayo, ojo elang selo tumbang. Iki wong Tanjung Ano, yen pancen kowe wong satrio, wong Seti Manggara, ujungen wong Tanjung Ano. Sepisan mana tak elengake. Kowe becik kowe manungkul. Aja mbok bacoke agungmu. Wong Tanjung Ano. Aku rani karo Tanjung Ano. Banget Tanjung. Nggih, Sumpah prajurit timbang Bali Wirang. Ayo aku dadi batang Bapak. pancen kowe prajurit kang pilih bobot pilih tanding. Ing mangerten ono. Iki wong Tanjung Ano. Kowe sugih kawijaya. Ayo. Yen pancen kowe nanging jagat, sagone dewa. Tambani jaya kawijayanku. Ayo, mari basal gledek wedune aku ora bakal mundur.
Ora
Gobloke alon-alon. Terbeli alon-alon. Wongnya selungo. Selungo. Aman. Kowe nang bali metu rono. Iya, kowe metu rono. Aku tak metu pakem. Iya. Lah kene seneng gulinan lapo? Wonge seneng gundul-gundul kok gundul-gundul lapo? Aman. Waduh. Aduh coba. Aduh sirahku pecah. Aduh. Aduh apa? Aku tolongi Kang. Kang, aku tolongi Kang. Aku tolongi ya. Aku tolongi ya. Aku tolongi. Aku tolongi. Apa mau apa iki? Iki apa eta? Lah kok ana bature iki? Lah kok kon bature batang apa? Tolonge mare menjepel-pel. Mboten ana. Umume wong salus nang nabrak mah ora selep. Hilang. Lah iki nek duel sing kare iki adau ngene iki mesti wong mati nang nabrak kae Iki lanang tuh wedok. sing ora sapa Iki lanang dua berarti iki lanang. Nah iki lurus berarti wedok. piye Lanang iki. hah Nyenggol. hah Nyenggol. Nyenggol. iki piye ape piye gua manut bak rono ya hei gua piye disempurnakno apa ora tungani apa ora aku nang ana batange wong wae nge Tak marai butuh sing api. Ya, sebenarnya dia tok. Ya. piye solusine piye arek ini ape gotong dua karemu apa dipendem kono